Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ridha syafaat Rasulillah. هذا المجلس الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratal muhtaramin, sedaya para bapak, sedaya para ibu ingkang dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah. Pada kesempatan pagi hari ini kita telah dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keadaan sehat wal afiyah, tetap iman dan Islam. Amin Allahumma amin. Sedaya para bapak, sedaya para ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sareng-sareng ta'limul Quran sareng-sareng, belajar Al-Quran sareng-sareng, dan alhamdulillah panjenengan sami dalam kajian Ahad pagi ini, dalam pembelajaran belajar sareng-sareng, ngaji bersama, surat-surat pendek sudah satu putaran, gitu. Nah, sudah satu khotaman, berarti panjenengan alhamdulillah fa insyaallah dalam khataman 2 pekan kemarin, 4 pekan ya. Berarti panjenengan sudah ngaji dengan cara bersamaan dan dirawi 60.000 malaikat. Alhamdulillah, semoga nyata. Tapi meskipun tidak tampak, misal kok tampak mboten muat musolane, tidak akan muat. Baru 20 orang saja, bagi siapa sudah hampir penuh, apalagi sampai 60.000 malaikat. Nah, itu sesuai dengan hadis yang disampaikan oleh Rasulullah ketika di suatu majelis ada khotaman Al-Quran, fa insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan mengutus 60.000 malaikat untuk hormat menghadiri suatu majelis khotaman Al-Quran. Alhamdulillah, semoga dalam kajian yang kemarin panjenengan sudah benar-benar 75%. Nah, ini tinggal penyempurnaan dalam segi tahsilnya, tajwidnya, dalam cara makhrajnya. Insyaallah sampun boten keliru malih bagi sing maune yang tadinya ada 1 rakaat tidak 2 rakaat, 1 harokat tidak 2 harokat. Nah, dikarenakan mripate sampun sepuh malah ganjarannya dilebihi Pak ya. Yang tadinya wa amma ma. Soalnya mripate rada dawur, mboten napa-napa. Sekarang pun sepuh sudah banyak kita diingatkan oleh Allah Subhanahu. wa taala melalui usia-usia kita. Ini di antaranya dengan kulit semakin keriput, usia semakin lanjut, nah, mata pun sudah berkerut, pandangan pun. Nah, insya Allah dengan kita bisa istiqomah, nah, insya Allah ini merupakan suatu tanggung jawab kita kepada Allah atas kebaktian kita selaku hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Monggo kita bika, kita mulai ulangi malih kajian tahsin menika, yaitu surat Ad-Duha, nggih. Boten usah surat Naba, kesuwen mangke. Naba niku juz 30, Amma Yatasa'alun. Mangke jarang jarang mendengar, malah mau saya iku cok bingung mangke. Sampun nggih, surat Ad-Duha. Ini sebelum surat Ad-Duha, surat Al-Lail. Setelah surat Al-Lail nggih, sampun nggih. Ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu berupa surat Al-Lail, niku jenjangnya lama, Pak. Jenjangnya lama menuju surat Ad-Duha. Niku seakan-akan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum menerima surat Ad-Duha niku sampai bingung, susah, prihatin dengan keadaan-keadaan orang kafir di waktu itu. Surat Ad-Duha merupakan surat Makkiyah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Mekah. Nggih, Makkiyah niku bangsa Mekah. Nah, ketika jenjang lama wahyu sudah turun surat Ad-Duha, alhamdulillah orang-orang kafir sudah tidak banyak protes. Alhamdulillah, sing dulunya sampai menghina mencaci, dikarenakan sudah lama tidak turun surat lagi. Di situ Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat walal akhiratu khairul laka minal ula. Tenang ya Muhammad, sejatinya hidup niku nggih, sejatinya hidup niku nggih paling bagus, paling baik, khairul laka minal ula. Kehidupan akhirat niku lebih bagus daripada kehidupan di dunia. Sampun lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Minasy syaithanir rajim. Ngapunten. Jangan mengeluarkan dengan makhraj amit sewu mecucu ya, nggih. Mecucu niku basa Indonesia apa iki? Jangan sampai lesan niki maju ke depan, nggih. Minas dibuka nggih. Sin gede ampun minas, ampun meringis, jangan meringis. Nah, mulut lesan dibuka dengan lebar karena di situ minasyaiton pakainya shin besar, ada titiknya 3. Minasyaitonir rajim, nggih. Setunggal kali 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Wadduha. Wal-laili idza saja. Wal-laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Sedaya para bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada lafaz wadduha nggih, ketika panjenengan melafatkan wadduha dot nggih, diusahakan ketika mengucapkan makhrajnya dot, dot niku merupakan di antara 28 huruf hijaiyah yang paling susah diucapkan oleh umatnya Rasulullah. Sampai Rasulullah niku sempat wonten hadis nggih, ana afsahu min lafadzid dhad. Saya Allah Rasulullah ana afsahu min qiraati lafadzid. Saya yang paling fasih ketika mengucapkan makhrajnya huruf dhad. Nah, kalau dalam kitab Jazariyah niku arahan makhrajnya dhad niku muter dari kanan ke belakang, samping, baru dikeluarkan. Itu pun dengan ditahan. Piye prakteknya? Wadduha. Sebenarnya ampun berubus, jangan sampai keluar anginnya. Wadduha, nggih, ampun waddu. Kalau zu ikutnya dho, dho. Kalau dal tipis di depan ujung lidah. A'udzu. Nah, makanya ketika panjenengan membaca surat Fatihah ataupun surat-surat pendek, dulu diusahakan menawi panjenengan kerso ketika panjenengan mau niku diresapi huruf-hurufnya, syukur-syukur arti-artinya. Nggih. Terlebih ketika panjenengan sholat, makanya dalam Al-Quran wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Mau maca Al-Quran bagi niku diusahaken dikru dengan menundukkan kepala, meresapi, menghayati, yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Syukur-syukur iso nangis. Nangis kelingan opo? Yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Ketika panjenengan sampai brebes mili, nangis ingat dosa ataupun ingat apa, itu insya Allah akan timbul rasa kekhusyuan dalam kedekatan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wadduha, mungkin bisa dipraktekkan jadi Pak Sus. Wadduha. Pokoknya jangan diiringi dengan hembusan angin keluar ya Pak ya. Ampun wae. Wadhu. Nah, ini kan ada suara-suara angin yang keluar. Wad, ilatnya di tengah-tengah. Wadduha, wadduha. Teng musala nggih diinget-inget, di jalan pun nggih diinget-inget, di rumah pun nggih diinget-inget. Wadduha, wadduha. Terlebih panjenengan saged memutarkan lidah dari kanan ke belakang ke samping baru keluarkan. Niku lidah niku fungsine luar biasa, Pak. Napa malih sing lidahe panjang. Nah, lidahe panjang niku nggih malah cara mengucapkannya lebih enak. Nah, kalau lidahnya pendek, wah susah. R aja nggak bisa. Cedil. Nah. Monggo Pak Rafi, cobi. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Wad. Wadduha wal laili idza saja. Pokoknya kalau maka kalau ayatnya pendek penak lagi. Napa malih niki kan mboten asing, surat mboten asing sering mirengake. Nah, pun paham nggih? Nah, pun sami paham nggih? Wadduha. Niki surat Ad-Duha ini jarang sekali. Nggih ngapunten panjenengan ketika sholat mungkin tidak pernah bawa surat Wadduha, nah kesuwen. Nggih. Nah, alam taro kaif wal asri surat andalan inna a'thaina. Simpel. Simpel kan orang-orang ganjaran ya. Wadduha wal laili wal laili idza saja. Monggo setunggal kalih tiga. Wadduha wal laili idza saja. Ampun ditahan idza saja ngenteni kancane. Idza saja, idza. Nah, niki perbedaan lagi. Idza, dzal, nggih. Dan ketika ada titiknya di atas idza, idza, idza. Wal laili idza saja. Monggo. Wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Monggo. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ketika panjenengan dalam mengucapkan makhrajnya qaf, nggih, kinten-kinten kira-kira saged membedakan antara u dan juga k, nggih. Al bahasa Jawa nggih qaf, qaf niku nyeklik lagi. Wa ma ula, wa ma ula, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Sakit pagi gampang lah, cuma sekedar nyeklek qof ini yang penting di depan, nggih, tenggorokan atas depan. Kalau sini ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka. wa ma qala. Enten sing nyelekik nyeklek Pak. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Monggo Pak Haji. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Niki sedikit agak lebih dikurangi lagi Pak ya, ketika mengucapkan lafadz ma wa nggih. Dengan makhraj ringan. Ma wa nggih. Ma wat ta'aka rabbuka wa ma mboten usah diperberat nggih. Wah sudah terbiasa, wah anak wis terbiasa nggih penak. Nggih. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Monggo Mas Yuli setunggal kalih tiga. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ampun wa nggih wa. Ampun wa ma nggih wa ma. Nggih niku napa? Nggih makhraj Al-Qur'an sing ngoten niku Pak. Nah, mboten usah diperberat, mboten usah dipermudah. Pokoknya yang biasa-biasa aja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Oke. Nah, misal wa wajada wa wajadaka. Oke, nah sampun terbiasa daripada ora kecekel wa ora kecekel wa wajadaka. Nggih, sering mireng lagi. Nah, niku nang desa wah langsung disamplok ngoten niku. Nah, saniki pengajaran-pengajaran wis napa super kudu ngati-ngati gurune wae. Nggih, dipun wangsuli malih wadduha setunggal kalih tiga. Monggo. Wadduha wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Monggo Pak Haji, ma wadda'aka. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Misal ma wat mboten usah wat. Nah, wat niku tertujunya ke huruf dret Pak ya. Niki lampu berapa watt Pak? Nah, misal panjenengan kok Pak niki lampu berapa watt? Asing. Tapi nak berapa watt? Niku terlakune ten huruf-huruf biasa Pak. Nah, tapi nak makhrajnya Al-Quran malah lebih ringan. Nggih. Ya, Pak Haji nggih. Nah, jubi malih, Pak Haji. Mawat. Nggih. Lanjut, walal. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Monggo masih, Mas. Dengan ma wadda'aka. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Seperti hanya ketika mengucapkan makhrajnya kho, Pak. Nah, kho niku nggih kedah jelas. Nah, guru Al-Qur'an ku kho. Kho ketika menyandang harokat fathah, kho oke, okay, ringan. Khu oke. Okay. Ketika menyandang harokat kasro, itu cara pengucapannya udah beda lagi. Awalal akhi, maju, tarik ke bawah. Walal akhiratu khairul khair. Nah, niku to kho ya, kho ya sukun akhi. Nah, walal akhiratu khairul, walal akhiratu, akhiratu khairul laka minal. Monggo Pak Rafi. Mawadda'aka. Mawadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal, ampun sampai satu alif. Nggih. Walal niku cara tajwide. Nah, niku kan bacaan idhar lam fi'il. Idhar koma riya. Nggih. Nah, berarti kedah jelas. Monggo Pak Muhsin, ma wadda'aka. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Khoknya hilang ke arah ke ha karena tidak ada kenapa ini juga Pak kerangsa-kerangsa ini khairatu khairul laka minal ula. Nah. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Monggo Pak Arif, Pak Arif, ma wadda'aka Pak. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratul akhiratul laka akhiratu khairul walal akhiratul khairul laka minal ula. Alhamdulillah. Monggo Pak Hendrik, ma wadda'aka Pak, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ma wadda'aka rabbuka wa ma wadda'aka, ada tasdidnya. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, alhamdulillah. Sapi ya berkun pokoknya. Nah, ngaji Quran kudune sirahe dungkro, nara dungkro ora weruh Pak. Kalau nggak dungkro kan nggak kelihatan. Wa yakhruna lil abqani wa yaziduhum dungkro janggute kandheng greke. Nah, mboten ngoten nggih, mboten ketinggal Al-Qur'an iki. Ya memang bener Qur'ane bagi. Masa mau Al-Qur'an, Al-Qur'ane diadepake ten ngajeng wajah kan mboten saged. Pun sami paham nggih. Wala sawfa yu'ti wala sawfa yu'tika rabbuka fatardu. Monggo setunggal kali tiga. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardu. Niki teh niki belum masuk ke napa? Ke masalah tafkhim, tarkib. Nah, mat-mat niku sampun jenengan praktekaken. Namung iki bumbune iki bumbu napa niku? Nah, raciane racian napa? Fatar lu niki racian-raciane napa mboten usah pengen ngertos lah. Mangke malah bingung. Niki racian mat tabi'i apa mat lan, mat lazim, kesuwen lah. Fatar lu wah sing penting mangane ngene wae carane. Kalau maksudi wala sawfa yu'tika rabbuka fatardu. Monggo setunggal kali tiga. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardu. Yang penting untuk bekal pagi ini yang tadinya wa diganti wa, Pak ya. Oke. Pak Warsito, Pak Budi Warsito misal dengan Pak Budi Warsito kan digusu. Pokoknya terlakunya ke lampu aja 5 watt. Oke, wa ma mboten mawon, seperti peringan, nggih. Nah, bekale jenengan niku mawon riyin. Nah, mboten usah tafkhim, tarqiq, napa malih mat kalih dot. Nggih. Nah, dot. Dot. Benten kalian dzuk. Nah, dzuk mangke karena tipisnya dzal. Do, do, dzal. Do, do, dzal. Susah lah. Soale Al-Qur'an niku nggih memang perlu kedah ngatos. Wis pokoknya dalam kita pembelajaran ini kita niat belajar bersama-sama. Mboten enten tujuan pripun-pripun yang namanya tiang belajar fa insyaallah kandungane namung setunggal tok. Kandungane namung pahala. Monggo bisa diulangi dari awal. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Monggo. Wadduha. Wal laili idza saja. Wal laili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatardu. Alam yajidka yatiman fa'awa. Alam yajidka yatiman fa'awa. Alhamdulillah. Pada lafadz alam yajidka yatiman fa'awa. Alhamdulillah niki sedikit kagem wawasan kita semua, Pak, ya. Surat Ad-Duha niki turunnya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala turun di kota Mekah. Nggih. Soalnya suratnya bangsa Makkiyah, ya. Itu berarti turunnya di kota Mekah. Jadi memang surat ini bermaksudnya itu lama dari surat Al-Lail menuju surat Ad-Duha. Semoga kita dalam pembelajaran pagi kali ini benar-benar mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin dari sekian Bapak ada yang sedikit ganjal ataupun kurang waktunya ataupun kurang begitu paham, bisa dipertanyakan. Nah, yang penting kawula nyuwun, kawula minta kepada panjenengan sami, afdhalul ibadah bi qiraatil Quran. Lebih utama-utamanya ibadah yaitu membaca Al-Quran. Ini merupakan bekal paling efektif, bekal yang benar-benar nyata. Nah, kelak ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan bukti nyata, ya Allah, kula nate belajar ngaos ten musala GCS, jenengan tangkletaken kalih Pak Haji, nah, mboten misal mboten no mboten percados, niki bukti ini. Jadi saling saling pembuktian. Nah, pokoknya semoga dalam kajian ini kula nyuwun panjenengan perbanyak membaca Al-Quran. Ini merupakan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat kon khusyuk yo angel, ya, Pak. Salat kon khusyuk itu angel. Tapi nah, Al-Quran itu kan meresapi dikarenakan kita benar-benar ingin bisa belajar. Tapi nah, keniatan kita kok berkurang, nah, dengan sendirinya Al-Quran menjauh, menjauh, menjauh. Tidak usah nunggu poso pahalane dilipat gandakan, kesuwen, Pak, kesuwen nggih. Pokoke bulane nopo, waktune nopo, mesti nangge maos Al-Qur'an. Di usia-usia lanjut kita manfaatkan untuk mendekatkan diri dan berbenah diri dengan cara membaca Al-Quran. Fa insyaallah iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an. Memberikan syafaat kelak kalau kita mengandalkan amal jariah kita, amal sedekah kita, ketika kita pulang, wah, gue panganan sithik langsung entek, timbul mana ini sifatnya menungso selalu dihiasi dengan kados ngoten. Tapi ketika kita membaca Al-Quran kan kita niat sendiri, gitu. Terlebih-lebih ngaosi Al-Quran panjenengan benar-benar sesuai dengan ajaran. Gitu. Kirang langkungipun dari kawula wal afu minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Suratul ladzina. Amin.